Oh alah guys, tandur ki lho. Ora ketok dalane wis do budal ki lho. Oh, mbatreki kaya ngene. Kuwi ketok prek kok? Wis iki ning Desa Temulus guys, iki melancong ning Desa Temulus iki. Jam 5 wis mangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki PT-ne disunari berarti. Oh, iya. Ki ndi sawah iki parake rono kae? Lah metune ndi? Pinane ndi ka paling ler. Kowe iki sing roh gak dhisik kok? Lho, rong kedok apa sak kedok? Mbah lho, masa ku iki pinane ndi? Iki Kae apa iki? Ndi lho? Lho, iki nggone kok nggone lek jani iki. Tekok sik tekok sik. Kolor Pak. Tekok sik ae, apa sing kae apa sing ndi? Lah ngene Mbak Timah iki sing ndi? Oh iki yo. Kok dijeguri kok dus. Lah iya cek ndarono kok. Iya. Ndarono tekok Lah masa sik. kuwi iki. Lho iki kok wis pertanduran. Lah iya. Wis iki. Kok ndudono cek sing ndi? Ora sampean rono neh balik neh ndak. Aku mang sangi. Aku malah ramplok-ramplok apa? Aku mah iki le. Petang kula Lah, suka aku ora masak ra opo Dinda tak pasrahi. Oh, lah ngono. Lah piye? Lah aku ora masak ra do lesu. Lah piye wong Dinda anak ning omah kok. Bedone sak gedho. Lah iya maksudnya engko sing ngene Mbak Timah, sesuk ki nek sesuk ngene pur esuk ya. Pur apa? Purku ngarep sendang. Sesuk. Esuk. Bar kuwi ngaleh Rene, ngene Mbak Timah ki rong kedok ki sawah endi ya gung roh aku. Nek sore walah pat kowe tak critani. Mbak, ora ketok, Mbak. Ora. Kowe tak critani ya ning nggonku ki ya lek narti padi telepon. Pak Arif kulon ki roh kowe mara ning wekku. Kuwi iki yo ngakon tandur yo saiki. Parti mbahon lek anu lek. Narti mbahon. Pal bedah, Mbak. Ndak pal bedah. Lah piye? Bedah ngono lho. Iya ki delok wekku Ayo ngonten rono, Bu, karo ngonten pal bedah ngono iki. Lah kuwi lho aku tak semayani Senin apa Minggu ngono kuwi nek kadung didaut. ngene Mbak Nik sak 400 aja digelem. Aku gak nek Minggu gak iso menyang. 8:30 guys. Aki wae rampung. Jam 8:30 wetenge wis klikian krakruk padahal itu mau sak kedok iki lho ya. Insyaallah sesuk nek regane kedadian ki rong kedok guys. Sing sebelah kae karo sebelah kono kuwi. Ki mang biasane kan 500, lek mang tak jaluki mbah 100 dadi 600. Padha karo iki 300. Ki tak nyangi sesuk nek bar godhog kupat. Iki engko langsung godhog kupat soalnya cara saiki gak godhog kupat. Terjun tak jeguri saiki. Lho batur wis do mam. Menune apa sayang? Godhog. Oh lah mandes. Godhog terus kayake apa kuwi kacang Cina, sambel karo apa ki? Balado telur. Lah mantap. Telur Iwak ya ambek telur. Iwak rodok, payek. Lho kowe muluk opat? Lah kok menyalai pat muluk? rapek gak ya. Muluk. Lah wis dipangan dhewe. Mandes mantap. Alhamdulillah guys. Kita sarapan warak mulih. Sik karo mangan payek iki. Iki cilikane sing duwe apa nggono, Mbah? Cilikane sing duwe apa nggono? Iki lho, akeh banyu. Lha gak dikek tas misan nih kemana diligen pat enggak kawate piro loro wis sesuk baleni neh udah nah guys ngene kok dalane cek peteng kok ora lah piah Rino yo ngene kok. Mbak angger gak nang dibuake ngono yo ngene iki. Dunia orang-orang. Tikus, Mbah. Nah, dak omah. Lek men. Nek omah to. Ora bakas. Segene. Kowe mampir mek Maeko. Lah, makan Maeko.
Pak, ambek dia mbek dhek engko nanjane mbak timah iki piye ngono. iku mbak Timah ya. Lah iya. Iki mbak sih. Ora diret. Duitku kan yo gembel kabeh wis tak omong-omongi emang. Ndung Batas ora lho. rek. Wayahe andum bondo, guys. Jalan Andum bondo. Kok nyusui Mbah Mi? aku dhewe iki jalan terus. Kayak ku yo 100 emang ora oman swidaan ngene emang yo. Alhamdulillah, biasanya setengah 8 wis nyeket. Iki nang jam 09.00. Teko omah. Wis saiki kayak jam 09.00. Awak penting gatokno. Ora. Ya Pita. Mbak Pita ki laris iki. Wayah dombleh pitik ngantek yene gak cek ngeter-ngeterno ae. Saiki ngene yo kok perawan. Heeh. Wong nek cilik ya ngono kuwi. Lho ora masih wong nek cilik meskipun umure wis nganu lagi kan awet enom ngono kae cilik ae. Lemu Mbah saiki. Biyen kan jenenge momong cah loro. Lina barang niku lho sik ra apa sampean. Cilik kok. Cilik. Ambek pindane Maryam ngono lho kok ra sampean. Heeh. Yo. Praenane wis ketara kok. Praenane ku wis ketara. Ngomongan ngene iku bingungan gitu. Pat. Aku anu nopo gitu. Oh gak. Apa? Iki lho man swidaan. Ane aku omak. Aku mbek Mbah Tas. Ya lek kuwi kowe kan Kudune eketan loro. yo susuk-susuk. Oh gak Mbah, Dinda tak cek ya ijo eketan loro ya. Iki mbok susuki. Lah nyawang kok lha apa duwe aku, ora duwe receh. Diomongi dhuwitku gembel kabeh kok. Oh. Jole eketan loro. Ana Mbah Tas. Wekku gak enake. Endi? Iya sing dhuwit ngene Bu Edi iki Mas ning jero staf map lho ya. Iya jere, dhuwit ngono. Mulai. Ya ku Tak mulih kok kan opo lagi ngomong tak kon ngiwangi gek kupat kok iso. Alhamdulillah wis teko omah karek fokus masak nggodhog lontong. Iki lontonge tak gawe iki bengi guys ceritane iki. Terus tak dekokne basi iki engko karek ngentepno kompor. Nah wis tak iseni ndek bengi misan kok karek plek ngono. Karek karo gawe lepet tapi beras ketane iki urung tak kum. Lali guys, dhisik iki ape ngekum iki lali sampai andu. Iki anak wedok masak apa iki? Masak apa, guys? Waduh, ngesop. Ngesop anak wedok. Lawae apa iki? Gak blonjo, Dek, emang. Blonjo apa ora, Dek? Oh, lawae iki ndek iki cek enek entung-entung teri, sate. Oh, alah. Ya wis, alhamdulillah ya. Wis duwe lawuh. Ning kulkas terus kita tak ngekum beras ketan yang dieksekusi parono klopo jadi ya guys. Tak kumis sih. Dinda baris sahisa rapurna guys selesai kabeh. Lagi guys proses gawe lepet ketan dicampur kacang tunggak itu kacang tolo guys. Walah enak waron kacangnya mantap. Kayak lontongku wayahe entoni. Wis tak entemno banyu mulak malik. Wis arek mbungkusi janure yo. Ayu kok ngene janure. Terus
taline iki engko. Mantap. Terus kayak lontong karo kupat. Engko iki engko tak entep ning kompor dhuwur. Alah, bismillah. Lontong tak wantonane, guys. Bendang mateng iki antepe jam 10 mau. Banyune iki wis kemerengseng. Nek mantone iki nek banyu anget ngene iki gak gampang mambu. Dadi lontonge kuwi lebih awet. Jadi gak gampang basi ngono, guys ya. Iki engko 4 jam, 5 jam tintas. Wow, alhamdulillah. Wis dadi, guys. Iki mang 12 biji. Terus lopese dadi 4. Wis namplono, Nduk. Bar mami goreng mie gelas pedesen dhisik. Iki alhamdulillah sampai glegek rasane. Sirahe ditambal, guys. Sirine rodok ngelu. Iki nganu. Maksudnya kan dikei banyu sik to. Nek bar dikei banyu iki ditekuk ini terus ditutup. Dadi tumpangno kompor dhuwur. Kuwi nganune karo isi, Nduk, genuke. Awas. Nek enek minyake di nganu sing apik engko guling. Lontong kuwi engko jam-jam 3 diangkat. Walah banyune wis saduk ki molak-malik purung. Iki tak sokne kene. Wis munclak kaya ngene. Lah ngono. Kok nek wis banyune iki rada anu blarake ditekuk terus ditutup. Nek iki godhokane cepet, engko paling 2 jam ngono wis. Iki. Nah. Wis iki banyune molak-malik tak sorne kono. Enek parut ya kon marutno ya ora gelem diparut manual. Kon dhuwur Dek, srek. Tapi aja mbok penek nemen-nemen. Latihan. Srek cawisane susu karo es sirup. Entek sak teko lha ngono kok pilingane ditambal. Aku kowe duwe apa, Nduk? Susu. Waduh, mau sate kondi. Lah kok tal-tel. Mak pengen susu. Nyuwun kakak jere mang ndek dhewe. Ki mang di nganu kakak piye? Lambene kakak mang piye, Mang? Ngono. Dede kakak, Mang. Pitik emang piye nek mbok pateni ngono kuwi, pitik cilik. Piye? Mati dhewe. Waduh, mati dhewe. Mosok pitik mati dhewe. Lah mbok dusi bleb-blebno banyu ya mati, Dik. Pitik agek netes. Mang piye nek mati, Mang? Nek ngedusi piye, Mang? Mbok dusi piye? Jedek-dek kompor entek rene. Mak pengen susu. Duh. Dek ngene, Nduk. Lah nek kebeler ngono iki cokote sithik-sithik ngene sayang. Pengen susu nyuwun kakak. Kakak iki sayang sik kok diparingi. Katoke gak pareng di ngonokno, diseneni halo, guys. Aja dibaleni. Nek tak guake. Sing ndek mau ndi diguakne ndi mau? Kok kono aja kok kono. Bilang apa sama kakak? Waduh, Kak, lambene sate tok, nggo nyuyum rambut. Yes.
habis keramas ya. Aduh ya itu. Nek enek maunya yung kuwi sosor ra hidup kuping ra hidup pilingan yes. Bilang apa sama kakak? Bilang apa? Dek. Lho ngono ki lho. Wis bar mam sate tal entek loro apa telu din ki mong. Lho kok saiki nemok susu. Halo guys, aku mam susu piye? Gagah. Iki lho dingeti halo guys e. Halo guys piye? Nek gagah piye nek gak dikeki kakak lho nggo. Ndang, muni. Gagah ngeti iki lho ngeti. Lah. Gak pareng Dik ngono kuwi. Sarung nggih. Ndang, dadah. Dadah. Lho. Dadah. Piye nek muni Dik melet ki? Dik melet ki piye? Oh lah, pitike iki nek dilep-lepno ning Dek sore kan udan. Dek iki sedina kan udan ya, guys. Lah banyu ning apa kuwi? Ember. Iki taduh talang ngono kae lho. Lah malah dilep-lepno ning kono jawane iki jere dimandiin, pitik anggek netes umur 3 dina mbah. Lah kok nglentuk gak duwe nyong. Piye? Kadang duwe kan tak tato kok. Mbok piye? Dah. Mbok apakno? Pitike malah mbok apakno? Mbok tatu-tatu. Maksudnya piye mbok cekeli satu-satu ngono? Oh, alah ya. Suwene Mbak Pur karo Mbah Dok iki. Ora rasane kok pitik nah nangis. Ketiko Pak Lurah ngono kengko. Lagi apa iki lho guys, proses nggodhog luweh. Karek apa nganu lah lepete ya wis molak-malik kae. Dadi kompor telu iki mekan kabeh. Kene, terus kene, terus kene. Wis iki posisi agak jam 1. Engko sore bar magrib kondangan ning gone Pak RT. Nglumpuke ning gone Pak RT. Mbok lem ngono yang tak karo turu-turu gitu. Alhamdulillah guys, sayure dhisik wis mateng, wis mah mateng iki karek ngumupno. Sayur kluweh karo ayam kampung. Karek ngumupno. Dek, cek Dek. Rasa Dek. Nek kamu guys. Orang semangat lah. Ini nek iki kok jujur janggal. Dian anu melok semoting Dek iki ya. Bareng tante kae. Iya ya. Enggak. Wis suwi iki semoting pas sampai KKN kae. Ning kono berarti. Berarti semoting loroan kae. Iya. Semoting dhewe, Bos. Tapi duwe ra kene gaya. Iki Pak Lekku, guys. Pak Lekku sing sawah garap. Sik Mbah gek wedang, Mbah. Tak syuting sik. Wes alhamdulillah, guys. Iki karek Mas Agus sing urung rene. Mertuane dhisik wis. Terus Mas Arif wis tak teri. Terus mbah-mbah iki wis debar mam. Wes alhamdulillah. Karek Agus lho bel-belane angele mbah. Ya nggak tak bilasane, Dek. Tak kayak kono sik ngono nggih kuwi. Ya kuwi nganune Apa? sayure ra dibuak sing cukup. Gak engko dikek ning kono cerene. Alah ya. Njobo kae cek nek roti-roti adan cilik ngono lho. Kok gak ditokno rene dindapeh iki wis dikeki iki wis. Oh lah. Ya. Wah, wis ngene ketang-ketang mateng jam 5 cek tandur lho Mbah, aku budal tandur. Mulih jam 09.00 teko omah mang. Isu sing ngene pur engko isu. Bar iki aku pindah ning Mulus ini Parwito kuwi loro. Apa dia Pak no? Gratis. Gratis sih, Be?
Jadi iki ora dhewe apa-apa rek. Gak dikek mangan ngono. Mbah nek karek pur ki piye ngebdo manung mae dhewe. Mosok pantes ya, Kung. Nek poso ngono ya Apa ora? wong 5. Limo kabar cekesuk. Alah, Mbah, paling wis setengah 8 ngene. Dadal nek ki kok. Jalur nang warung paling ndur. Ora ya pe dikek man lontong kuwi Dik. Disambelno. Ya dikek jangan ngono ae, Dik. Ndak ya mentolo. Ngono mah, Mbah. Ya tak tanduri dhewe wong 5 ne. Lho kuwi lho jam 8 bar ngono kuwi. Aso. Tengah 9 ya semangane sak lerene mangan kuwi. Sak gradangan diluk ya Mbah, lha diguyur udan ku lho kok gregeten aku mulai jegur nang ngantek nimbal-nimbal ping 4 lho Mbah aku nek ngicik udan ae. Angge waleran uga sing ngopo. Apane, Mbah? Tamono waleran guritan kula ora 3 meter kok. Anu gagak kaken kalenan lho. Nganu berarti sak wong iki wong loro. Sak wong loro. Terus ambane 3 meter iki dadi kalenane gak kaken. Jane ya. Ora kuwi sak wong ngono Mbah. Oh iku kuwi malane jago menah lho ora gak ngono kuwi. Kok aku nek nggih kalenan ora ombo-ombo kok. Aku ora ngabu iki walah kon sithik-sithik gak rasa. Bagus lah kuwi iya Nek Mbak. Kanca-kanca arek ngapur. Aku cara ngono. Bagus lah kuwi iya. Keciutan. Blak aku ning ngabur iki tak bisa 3 blak. Aku iya. Tak ngerti. Bener dia habis Rene. Loh tapi dia gak lebu-lebu. Oh alah diarep-arep kok. Tiwas Dinda apa tak kon rono. Serandale wis disiapno. Cek lek wong. Cek lek wong. Lah gak nggo ada jangan. Apa rono le aja diterem mama ayo. Ayo terem mama mungkin nek urung petuk Mas Haji Mas Samda. Oh, cek kondangan lagi. Delok tutupan rumahnya. Nggih terono. Ya tapi gak duwe PS lho nggih. Coba itu kau teko. PS urung teko rek. Jene wis nang perjalanan ngono Ndek Nani. Ayo tak terem mama ayo. Ya Piye? Ya ayo nang masek. Engko terem Mbah Kung. Kalau mbek Mbah Kung. Mbek Kokong ki lho. Ngerti Kokongnya dipek Mbak Iza ku lho. Pek Mbak Iza sik terno ulon. Terno ulon. Ndang anu. Gorene rengkote mau dikon Dinda ki lho disiapno sandale. Tembengnya mati. Iya iki lho kok ngono iki. Ning dalan. Iki ape apa nggo sandal sak truk iki. Kok iso gumun aku. Ndang mangan le, ndang mangan. Berbodo. Nek ngene wis ayem. Mas Agus wis rene, Mbak Ana rene, Mbah Mah wis. Dinda tak nek mangguri kok nek? Heeh. Duh, lha iki sandale disiapno ning kono kok wong renek nih ndi? Iki habis, Dek. Lah, Mas aku Iki aku nggih bar kondangan bloko nggih mulih Mang. ya wong blok lara nggih. Do kondangan. Potong iki piye nek Tapi iki lho. apa ngono kuwi? Apa? Sok Isa, ya ben ape dupuk njobro le. Ki berkate guys, disih mang ber kondangan ndang mangan. Aku ya mek-mek ngono. Iya, nggo atekno rantang mek ngene yo. Aku tak gak cilik-cilik lontonge. Walah. Untuk gede-gede. Nggonku nguyuk yo anakku pengen jangan Mbak Sih, jangan Mbak Sih. Lah, do kroyoan. Tak ijol. Lawah iki. Aku tak kei lawas siji sak kethekno dodo ngono. Lho, tek gak ndang mangan nah. Jangan galak lawah. Tak kon nggo adah jangan dhewe iki lho. Engko sing wekku tak anu rek rengkotku jek ning ngono Mbah Mah mangko ya mek jangan dhewe ya, Dak. Ora tak teri. Lah ya kowe kelan. Lah Mbah Mah kan Mbah Mah kan ora gawe. Alah tandur kok jangan saithik ngono ae jereke mbok sambelno kok. Mangan apa sepiro, Dok? Jangan sithik ngono. Ayo, wis donte lontong dhewe-dhewe kok. Lah iya, cek sore kok lawange kok wis ditutup. Lembenge akeh, guys. Lembenge akeh. Piye, Le?
Iki lho jere sapa kae sing tekok dek habis piye? Piye sayang? Piye? Lho jere apa ning gone Mas Ajis gak sido kok? Apa? Jere wis kelas TK. B dek nangis iki. Kelas TK B dek nangis iki gak? Lho. Pasange ning dhuwur. Tak omongi le. Ibu ning ndi wong iku? Sampai mang enek wong kan. Wong kulo. Apa gak ning omah Mas Ajis? Lho, ayo ade terno rono. Ayo dodolan rono ayo. Den meneng ayo. Tak terno Mas Ajis ya. Mas Ajis. Nggih, ayo. Hah? PS-an Mas Ajis ya. Nanti. Lah nek menawa teko ndak roh e. Wong ndekne wis ning perjalanan ngene jere. Ayo, Wis teko apa urung? wis paling. Ayo rono aku tak karo tekok. Jangane kurang pora ngono tak kare jangane. Sayur, ndek mangi jerene ngono kok tak teri saithik ngono. Mas Ajis PS teko apa urung? Cek ayo dianguk ning Mas Ajis ya. Dolanan PS. Sadiknane. Walah Mbak Isa dolanan ning kono PS-an. Bidang mriki. Gedung anu Mbah Kong, gedung Mbah Kong. Ibu ki ambek ayah ki cek dolan le, sediluk bodo-bodo ning gone Mbah. Lah kok emang dijak emoh nek. Emang kan dijak emoh. 1 2 3. Iya. Tapi sampo ringan iki serisi. Lembenge aki dipateni sik ya. Lampune pateni sik ya. Butang wae kemit. Ora Mbah Pomo kondangane. Mbah Pomo lho kondangan pek aku nggih mulih. Itu